ya mas. Singin ding. Let's go.
Bang Pengi jago beko ya. Wes anget kok jago beko. Wes panas. Bisa dilepaskan dah sini. Siap. Udah siap? Udah siap belum, Mbak? Oh, belum. Ngerti kok, tapi udah siap kon mlebu maksudnya. Hah? Iya, iki enggak semeneng model iki bar mangan pilok apa ya, Mbak? Coba gas agak gede. Yeah.
kurung omong ya. Loh, dijai pangan bungkil omong ya. Bungkil kelek minyak. Hah? Kayak ireng kali bae. Lemes. Lemes ngene wedai. Oh iya ngene wedai iki. Aku nek nyoncot teh garing itu tenggorokan iki. Kan. Wah, samirin. Tuan kelapa.
lucu sih nih kan. Ketok duit apa mandek jogete. Ini biar lanjut apa bi? Lanjut.
inilah tadi bintang tamu kita yang kubilang tadi dari Jogja, Bu, Mbak, Pak. Datangnya dari Jogja ini. Cuman dia dari Jogja itu kenapa kemari bukan karena bintang tamu. Bar dimetengi wong minggat rene. Bar dimetengi wong ning Jogja dhek minggat rene. Omongnya bojo Melayu rene. Jadi tak omong aku gak neng ketok, tapi omong mau sore omongnya ketok. Ketoknya nanti Mbak, brondol. Brondol bocah Mbak. Brondol tenan. Lah kok gelem? Iku kok iso meteng ngene iku nandi? Coba nek ngolah iku nandi? Nandi nemburi. Nemburi ndi? Kok ngene modal nggih lemek apa iku? Kertas nasi. Ngeri.
Wis mulai di pasar deh. Gawat iki ning ngamuk gawat iki. Metuwe dibaca. Sabar Mbak Ajila ya. Sabar Mbak Ajila. Tes.